Bapak Kaunan sedang bertugas. Hey! Wayai, wayai, wayai. Sahur, sahur. Wes ora sahur. Ora sahur. Aku iki tukang tambal ban, uripe sak dalan-dalan, golek pangan, duit sing halal, penting cukup kanggo sandang lan pangan. Hey! Ayo semua pada goyang bosu. Aku iki Tukang tambal ban, rezekine untung-untungan, nasib apik, duit kantongan, wayah apes wetengku krasa kroncongan. wayai. Wayah mas, Sahur, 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 sahur. wayah nyawer ngono lho. Nyawer. Iya. Macet dur, macet dur, macet dur, dur. Ono ban pecah. Wah iki mesti rezeki teko. Macet dur, Macet dur, macet dur, dur. ban pecah maneh. Isih esuk rezekine tambang lumpur. Oe, tambang lumpur. Oe, tambang lumpur. Oe, tambang lumpur. Oe, tambang lumpur. Anasar, mana anasar? Ayo, ayo. Dan semangat, ayo. Ayo. Aku iki tukang tambal ban, uripe sak dalan-dalan, golek pangan, duit sing halal, penting cukup kanggo sandang lan pangan. Luar biasa untuk teman-teman dari NSR Cirebon. Wiki tukang tambal ban. Rezekine untung-untungan, nasib apik, duit kantongan, wayah apes wetengku krasa kroncongan. Yang ada di jalan juga terima kasih selamat malam semuanya. Ose. Macet dur,